Ini ki abot-abotnya wong luru duwe zaman corona sepi semuanya serba sepi direwangi penekan turut gendengi wong ini ki buruh niki. Ha ini ki panas udan dilakoni hanya demi iso tuku beras sembako. Nah ini ki panas ini ki asamu. Ngene iki wis direwangi karo dodolan yo ning pasar sepine kaya ngene. Nah, sepi nyengir ae to. Nah. Ora lah. Di sing tuku enek blas wong liwat. Lah yen ora kon transfer. Tapi ki ngono kok sore yo tetep entek dagangane. Iki namanya Mbak Yani. Sopo sing liwat mampir tuku ngene iki kadang-kadang enek diskonan. Iki milik duwek. Apaan? Nggo sangu ngene iki. Kadang yo nggo tuku beras, kadang-kadang yo nggo sangu ngene iki. Ini kayak perlu biaya, biaya urip ngene iki umumane wong desa ngene iki. Wis sama binadene aja ngerokok. Selain nggo ngono. Ini ki diwerangi panas-panas ngene yo karo salah si jini ya kan nunggu ngamal selain gue sanggup urep ya gue sanggup mati gue naik senang zaman kelanggengan ini mbah-mbah ini ki tiba pirong itu seneng wangnya oke nah ya seluruh selalu like dan subscribe.